Lur, aja nganti banget anggonmu nggagas perkara sing durung kelakon. Tegese kabeh perkara sing durung wujud iku kadang kalane ndadekake sumelang ing pikir lan was-was ing ati. Lan aja banget anggonmu nggelani perkara sing wis kelakon. Tegese gelo lan susah nggonmu mikir ora bakal ngowahi perkara sing wis nyata kedadean. Sadarana yen urip iku saiki, tegese ya wektu iki, utawa detik iki nalikane nafas isih dadi tandha yen nyawa iki kumandhel ing raga. Mula ora mung gagas lan mikir, nanging ayo tumandang nglakoni darmaning urip, yaiku tumindak becik ninggal penggawean sing ala minangka dalan nuju maring ridhone Gusti. Eleng-eleng ya Lur.